Ayo. As. Bapak, no. Ya. Sampai iki. Lawange lo, Bos. Manut kancane. Ono Mas Dakoro, ono Mas Tiro. Ayo. Iki komar, kowe kok kaya ngono kelakuanmu. Kelakuanmu lho, Le. Iya, tur rongga jengki lho iki. Awas. Awake dan kiplak. Ayo lo. Ayo, ya ampun. Bapak Indone Ya ampun, gantengnya ya ampun. Bapak Indone jarane lho. Ya Allah, Ayo gantengnya. Dakoro sing hati-hati. Ya, harus. Hop. Emang iki sing kaset. Ya iki ditoke siji-siji. Emang sesarengan kalem Dakoro. Baru siji iki sapa nek iki sijine lho. Hop. Ayo lo. Cah gandeng-gandeng yo. Pesta budaya.
Pun, Mas Tris, nyun sewu. Niki kesepakatan nembe sidang isbat. Niki wau wonten himbauan saking Bapak Keamanan, Bapak Kapolsek. Niki kapurih enggal-enggal selesai. Ngoten nggih. Dadose kula sak kanca nyuwun pangapunten, niki ditampilkan Mbak Puri satu lagu lagi kemudian dilanjut tari rampok Singo Barong nggih. Mugi-mugi temanten kekalih Mbak Anggi kalian Mas Dimas dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin Allahumma amin. Kula sak kanca nyuwun pangapunten sak kata-kataipun nggih. Damateng penggemar Yumi nggih matur sembah nuwun benjing nanggap malih mawon nggih. Jame enjing mawon bakdo subuh. Dadose saged los mengke ngantos bar beduk. Iki infone tenanan ora akurat ora. Rungokno penonton mamune ho alah wi menandakan lek tiang-tiang mriki kecewa lek adewe metune sak deluk. Nah, tapi adewe yo kudu menghargai himbauan manut karo Bapak Keamanan. Asli. A7 wong bocah pitu. Lah lek siji lek ngedum piye gitu. Heeh, ditampilkan ya. Mari kita tampilkan bersama-sama bintang tamu yang satu ini. Tidak kalah cantiknya artis dari Ngeranti. Kok dong Ngeranti toh, Mai Pak? Mai Ngeranti toh. Putrane Pak Bibit. Siapakah dia? Ini dia, Puri Ratna. Puri. Apa? Kok galak meni nyapa toh? Nyapa? Lek mau nyiarne aku mang piye? Artis cantiknya Jawa Timur. Terus dari desa Ngeranti. Heeh. Betul ora? Iya betul. Putrane Pak Bibit, bener ora? Betul. Lho lah yo. Lho terusane mang apa? Apa, Pak? Bibit apa? Oh, kurang ajar kok tak omongne bapakku. Bibit unggul. Ya wis. Heeh, bener. Lah kaya ngene ora oleh unggul piye to, Pak? Kok kurang ajar. Ora kaya oleh kaya ngono kuwi. Ora ora, iki sarene sik sawal, sasine salikur Iya. sawal ya to. Iya. Aku nyuwun pangapura. Minal ya toh. aidin wal faizin. Mohon maaf lahir Lahir dan dan batin. batin. Adewe Ya, yang Musamit. karo penonton, Ah-ah. mohon maaf lahir dan batin. Lahir dan Iki batin. mang enek himbauan Mbak Puri dari Gimana, Bapak Mas Samet? Kepolisian. Iya. Jadi apa? Dihimbau agar cepat selesai. Oh begitu, oke baik, siap. Karena apa? Karena Besok hari Senin. Hari Senin. Anak-anak kecil sekolah. sekolah betul. Dan gue manjing. Oh iya. Aku ya padha. Lah yo, sama Ngeterne anakku sekolah. ah ketoke pawei. Hari Kartini anakku besok. Wis mau tukane blakon ya harus surjan. Sudah. Diaturne satu tembang. Sepisan Hanjawa. Kang Asto. Yo. Tajuk kosono. Manabah rengsang yemidi. Rupnya papar lemari. Mereka kang waluya jati. Gedadu sang gusti. Kesempatan waktu. Aku duet Iya, 10 lagu, Met. Karo Mbak Puri. Lagi mau padak nih warung karaoke mau piye kok 10 lagu. Kurang ajar. Wes, pun nggih Mbak Putri nggih, satu buah lagu Andung siap. Wektu Cipta Iki leres. Budaya muga-muga saya ngrembaka. Nggih to? Allahumma amin. Kula sak kanca namung gegojekan. Nggih. Melestarikan dan menghibur. Betul Nggih to? sekali, betul. Dene wonten klentak-klentuk anggen kula gegojekan nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Inggih, Mas Sepindah Awet. malih nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cipta Budaya Mbak Puri Ratna.
Oke, nggih matur suwun Mas Hamid kalian kanca-kanca untuk dalu menika sampun menghibur dumateng para penonton sedaya langsung kemawon kranten niki wau dari Bapak Kapolsek Pak